Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya monggo sareng-sareng mos napa menjiwai tiba. Dados kitab tiba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali ya, sing gadah Shahihus Simtid Duror. Alhamdulillah utawi sakabehane puji kulillahi kagungane Allah Al-Qawi kang kuat, Al-Ghalibi kang menangan. Menangan niku maknane ora tau kalah, sing kersane Allah mesti terjadi. Ya wa ghalibun ala amri. Al-Wali zat kang banget sayange, banget ngurusi. Maksudnya wali ku sayang utawa ngurus nggih. Mulane diarani waliul amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan. At-talibi turzat sing nuntut sing golek misale Allah talibun laka khairan, Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Dadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sing sangka kata ba'su. Al-waris zat sing maris. Dadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-manihi zat sing paring. Mulane bahasa Arab peparing minhah. Dadi ana wong nak entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minhah, berarti entuk peparing. As-salibi kang iso dedel sing iso ngilangi nikmat. Dadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe Allah nganggo status salib yang bisa menghilangkan nikmat itu napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al-kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa kainun barang sing ana. Wal baini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa. Nafasmu untuk apa? Kowe ngidu kanggo apa? Yang keluar dari fisik kamu apa? Semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wa zahibilan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ape surup. Mulane jare Nabi Ibrahim inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal ma'ilu lan barang sing condong sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa tali'u lan barang sing muncul. Mulane darene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa tali'un. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurubus samsi. Wa yuwahhidu lan ngijekno mentauhidkan ing Allah sapa anatiku wong sing ngucap wa suami itu lan sing meneng. Dadi wong saleh-saleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirno napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong ya urusan donya, meneng ya mikir donya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh ya maca tasbih, wa dzaibu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata dzaba ya dzubu dzauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafadz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa doroba. Kados napa innallaha la yastahi ayyadriba maknane ayyaj'ala napa? Ayyaj'ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyadriba napa? Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Bi adlihi lan adili Allah apa asakinu barang sing menang. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadhole Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Dadi gamane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadhole Allah, engko gerak ya mergo fadhole Allah. Dadi gamane kowe menang ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Kados napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa huwal ladzi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Dadi kowe aktivitas ya kersane Allah, kowe gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Nane ra usah mbok gedhingi teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakimun te Allah zat sing bijak. Azharo kang ngetokno sapa Allah badi ahikamihi ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaiban lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib.
Wong kere melarat ranti dhuwit elek ra payu rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes ora ndek apa nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing ngersakno napa? Iku ajaib apa? Ajaib. Aku nak ora anake presiden guyon iku cek biasa, anak iki gedhe guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora ndek dhuwit. Duwene sarung tok ora kober kaosan nak guyu. Bianter napa? Nah iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh iku ya rada angel, modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Iku tetep iso wae. Kok Allah tetep annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa, tetep Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai wae napa. Bengak-bengok. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'assur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abka, dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya wis ngono pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu mbarno iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis anggap bae ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti pitarki bihadil qalibi ing dalam nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Arti maknane kolab tu haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa, mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Ya tak warai ben dadi wong alim, ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan zahir. Misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane mire ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nadhuril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi enggak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ora kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimpiqati yahsabu dzamanu napa ma'a. Ono fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bitarki bihadhil qalib. Nah, itu dasar ilmu tafsir nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya. Napa? Ar-ra'i yang melihat nggih, ra'in fahuwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, ya. Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faidza asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah, karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah, karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam, ai fi nadhuril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikate ora tahu tenggelam. Lane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i yang melihat, wajadaha taghrub, alam taro, qul ara'aitum, karena ndak menyentuh hakikat.
Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe. Wah, santri-santriku do hafid. Fi ru'yatihim, apa? Utawa fi dzannihim, apa? Utawa fi yakinihim al-khati' dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koki, apa Zaid itu hafal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Sing bener apa? Azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok ngono. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha takhrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono zahir. Ya ana zahir jenenge fi nazaril aini. Lamane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu ai fi nazaril aini karena mengembalikan kamu kowe wis matek dadi lemah dadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumul ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Itu jenis fi nadhuril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi finadzuril aini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Finadzuril aini atau finadzuril makhluk apa? Finadzuril makhluk dalam pandangan makhluk. Wa illa indallah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel. Angel gawe kowe cara nurut angel. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kan kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane? Kan angel. Tapi Allah ku kabeh gampang kun fayakun. Untuk bojo elek iso seneng ku angel gawene ku angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Lha iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Lah yo seneng. Dalah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Dadi wis pangeran. Yo kabeh ku pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe ndelok bingung. Ngono kok paling ayu-ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak pangeran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung. Wong putih cempek darani ayu-ayu. Ya, tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoke ning ilmu tafsir ana kaidah sesuatu itu kadang dingendikane Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Tapi nak menunjuk zahir ya ana akbar, ana ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir nggih. Napa ilmu indallah iku sawa, napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora. Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kayak ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus ono misalnya aku nggawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu nggawe sistem kerajaan, terus nggawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu nggawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir.
Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario ya harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain bangunan. Itu kan kamu tahu sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak gue gawe cerita ning film atau cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon. Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikatnya Nabi itu sebelum Nabi ada. Lah analogine kira-kira. Dadi kira usah eskal kok wong modern. Apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad ku apa ora. Ora ono hadis sing bener ku ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh. Ora roh cangkeman oh. Ora roh cangkeman. Wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu Nabi ku wujud ba'da Adam, wa ba'da Sis, wa ba'da Musa, wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kayak ngene iki lho, misalnya kan tulisan alhamdulillahil qawil ghalib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau ndak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti nang pondokan dulu. Akhirnya kertas mbek pohon di sini. Pohon kan? Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno dadi kertas terus kamu tulisi alhamdulillahil qawil ghalib. Berarti ini kan mahallu nadzorika yang jadi pusat perhatian kamu itu ya mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi alhamdulillahil qawil ghalib. Lah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kamislihi syai'un tapi sebab bayangno dari awal hubungannya Allah ya mbek kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dinar tak gekno bumi. Terus umat-umat sing bidol ngene iki digawe, engko piye nek sing nak nabi iso nyafaati nek ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Bikin lah bulet-bulet. Wis kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe wis pokoke ngono lah. Nak ora paham bangetan wah. Bengak-bengok nak muludan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak. Paling gak kan didelok Nabi ku adoh, wah semangat. Lah ya masalah ora paham terus ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat yo paham. Tapi kok ora usah dadi santri dadi kiai, nak paham apa? Ya jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kok kaidah sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nadzaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi dzat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Bocah kandhanane kok angel. Lane ngaji to ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah mbok sifati alimul ghaibi dzat sing pirsa barang ra ketok. Terus mbok arani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Indawa gak ana barang ghaib. Indawa zahir kabeh, mar'iyun kabeh, ma'lumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mane alladzina yu'minuna bil ghaibi binisbat ilaina. Dong yo. Alhamdulillah ya pasanan tenan ya semoga angger. Paham ra paham enggak nggih. Niati nyenengno guru. Jadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan yo paham, nak ora paham ganjarane nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok muni apa? Nggih. Ya monggo pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milih ndi? Muni nggih wae wis nggih. Engko tak istighfarno lah, gampang. Hubungan mbek Allah iku luwih gampang timbang mbek kowe, napa?
Ke Allah iku dat sing apian. Lan cara kaidah fikih piye? Atuk urusan mbek pangeran timbang mbek urusan Bani Adam. Mergo hakku wa mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Tapi ini urusan mbek wong wah ribet apa? Buakhil ribet. Kamane kowe kodok iku pangeran jaluki sepuro gampang. Tapi nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh watuk urusan mbek pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhab Sufyan Ats-Tsauri. Kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ana wong desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, jemben nak sing kula mati sing ngisap sinten?" Kanjeng Nabi kok wong lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai wallahi santai mulai. Terus diceluk kan Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus piye? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah nak sing ngisap polisi utawa raja bingung kula. Menungso ribet. Kanjeng Nabi akhirnya faqih hadzal arabi. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tau tak gaji, ya ora tau tak kei dhuwit. Allah ora tau tak tulungi, jute selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya saja. Jadi kan Nabi, ya Rasulullah jimen aku mati sing ngisap sapa? Allah. Baguslah kali. Mulai santai. Kanan terus celuk Nabi. Berdua, piye maksudmu piye? Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lha tenan majikan mbok rewangi ke kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita tau ngewangi Allah apa? Selama ini kita tahu ngewangi Allah apa? Melok noto aras. Ayo. Melok roan ketika Allah gawe aras kan ya ora. Ayo jajal, kita tahu melok roan bangun langit kan ya ora. Terus kowe nguntungno agama ya ora. Ya tetep dikai mangan, dikai ngombe, ya dikai khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah rahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap apa itu apa? Enggak ada kan? Nak ngerusak iyo. Oh, boleh dipangan loh. Ya tak malah ini bener karo Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Loh bareng wis. Nabi ku penasaran, piye kabeh calone. Betul ya rene. Maksudnya piye maksudnya? Terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya iku nut ya mazhab hadza mazhabul Arabi wa hadza mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya ndak seneng kalau yang ngisap saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang ijek ngaudit, aduk pangeran, yakin dong. Wong tuamu lagi mangkel, pondokno suwe-suwe jebule gak hafid. Kadang cek ngudat-ngudat apa? Gunane apa tak pondok 6 tahun tiba dadine ngene. Apa ora ngarang ngudat-ngudat kowe. Lah kok apa ngudat-ngudat piye? Wong wis person aku bakal gak hafid. Dadi ora ngarang diudat-udat kan wis pirsa. Masuk ke 10 tahun yo ilmu motok kene tok. Kan wis pirsa. Tapi nak wong tuamu kan wis dikhayal apa? Mondok 6 tahun dadi khatib, wah munggah mimbar terus laris pidato kan duwe khayal. Jebule bareng mulai mendagang kan. Wis ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Lah Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugeno Allah. Dadi santai wae Allah. Malah ora kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono cung wis piantun. Sesuai rencana wae. Sesuai rencana. Dadi kowe pinter Allah ya ora gawok, goblok ya ora kaget. Santai wae apa? Santai. Ya wis ayo saiki kowe seneng dihisab apa dihisab wong tuamu? Siapa Allah? Lewat malaikat apa langsung? Langsung. Sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur napa? Sing syukur sebagai pangeran. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum, nggih manane mohu sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku. Iki lho antut. Ya wong Arab nak darani kene iki napa? Antut apa? Pokoke wong Arab nak darani kene iki dira, nek mulai mriki niku antut. Wa urukon lan pira-pira napa? Otot. Walahman daging wajildan kulit wasa'ronan rambut wis iku lafal-lafal sing nggo nunjukno senenge ning pangeran binat min kelan susunan muktalifin kang serasi mutaraqibin kang saling menyusun.
Jadi gamane semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Supaya kabeh ku indah lah. Kabeh ku indah. Ya kira sembayang nak cara kiai nak melepok iku jarene. Bayangno misal ira madhep munggah nak udan piye ngono. Jarang balik pinter nak bayangno. Piye bayangno nak ira madhep wah nak udan yo ono. Sing ape bayangno ngono ku ya sapa. Wong pikir harga madhep ngisor iku wis didesain ben sempurna kok malah dibayangno ngono aneh-aneh. Wong nganggur-nganggur ribet le. Memain sanging banyu dafikin kang dafik manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung yakhruju kang metu apa mak mimpini supi antarane iga wataro antarane napa sulam punggung wataro ibilan tulang iga la ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian yes wa Allah anane karim apian lomo jenenge karim basa to kang gelar sapa Allah li khalqi mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing Allah wis mau selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras gawe langit tetep digawe dhuwit lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kakek syarat napa wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe sampeyan wis tuwek yo ngrumat kowe ribet wis ribet wah hubungan mek makhluk iku ribet tapi Allah karimun basata li khalqihi bisa taqaramihi wal mawahib hubungannya selalu memberi yes wa huwa yut'imu wala yut'am adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan wah hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi hubungannya kita apa menerima ngono syukur ora iso sang geblek-gebleke wong ora iso syukur wong puluhan tahun tiga Indonesia sejahtera ngono musibah yang dilingi musibah itu gak fair apa? Gak fair tetap nikmati Allah akbar wa akbar jauh lebih besar dan lebih banyak yang zilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalam saben-saben wengi fila sama dunya maring langit dunya wa yunadilan ngundang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal min taibin jadi bengi jam 2:30 jam 3 Allah turun sapa ge pengumuman sapa cung sing gelem istighfar sapa cung sing gelem tobat mau terus ditinggal turu ngisor kipas angin tekno wong tenan hal min talibin ngono apa ya rapi-piye santai wae la tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum ke maksiat ya ora rapi-piye ke taat ya rapi-piye pancen Allah iku al-qayyum zat yang berdiri cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok cek nemene tapi untungnya Allah Rahman ngono iku ya ora apa-apa. Lane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa kodok subuh padahal ya krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung salat kabeh. Kiai ini ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil enggak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung, tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Jebule santri ini jawab jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Iya santri ini jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai. Nah untungnya santri pas ditanya ini, pas Kiai ini didolani master suhu nih. Terus dikandani kiai ini, yo nek iku bener santrimu. Oh, nek iku bener santrimu. Kamu itu santri apa? Dipanggil Allah enggak langsung jumrega, enggak langsung bangun, tapi nek aku sing gungkal langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jawab santrine santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ribet. Sing cerita kula ki Madura. Yo kiai Madura sing insop cerita kula. Terus jare untungnya kiai ini mau pas ono suhune dadi rawani ngamuk santri. Oh nek iku bener santrimu. Terus jare kiai suhune. Iku santrimu iku saleh boyongmu salim. Seribet. Ya ta yo ngono lho. Urusan mbek kiai iku luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Yai. Ini akhirnya waduh mata doang. Nah waduh kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodho kiai misalnya ngene, Pak Yai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Mesti ngamuk. Wah, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ono harapan.
Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetap lebih gampang urusan mbek Nabi dibanding mbek kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini kayak kedaftar jadi umat itu ora. Ya sing kok didaftarno wis didaftar itu. Alhasil kita ben tambah mahabbah ning Allah mbek napa Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya, lewat maca-maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat, fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu, berhubung nasab napa fa unila mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Falo ra'aita mongko lamun ningali sira al khuddama ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal akdam ing atase pira-pira dalamaan. Akeh wong saleh-saleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat waqt jadu bidumu isawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo maksudnya air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib ono sing nangisi dosane ono sing pengen tobat wa khaiful li nafsi yu'atib ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modu wa abikin minadzunubi ilai harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngene iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nak niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah. Muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk deres. Jebule sesuk ora deres malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh. Ngopi yo ngono ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane sesemangat. Aduh. Ribet musa wong-wong amatir ini seribet apa? Lah ngono ku pangeran yo ra piye-piye apa? Pangeran yo ra piye. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nanti 6 tahun pitung dari pondok ya santai. Wong tuamu sing geger apa? Karena ndak sebaik Allah. Napa? Enggak sebaik Allah. Poes hakul adamiyya iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pangeran iku gampang. Enak kok urusan mbek pangeran enak. Mane kula niku seneng dhewean mbek pangeran sowantes. Roh manusa iku pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kisir sapa wangke fil istighfari ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina dzuyulal hoyahib ing akhire pira-pira kelalian. Hoibah maknane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari dzuyul jama'i dzilun ku akhirus syai'. Mulane kados sarong ngeten iki sing ngisor jenenge dzilun napa? Mergo akhirus syai' jenenge apa? Dzil. Mulane bahasa Arabe catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh fakot fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Misalnya si istighfar yo kasil di sepuro pangeran, sing kepengin tujuan yo kasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrokulan metuhi sapa ngake ridul mahbubi ing ridone zat sing disenengi. Walam yaut ahadun nan ora bali sapa ahadun alqami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ono sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni terus ben ketemu malaikat. Tahu nglakoni, nate ngawron dadi. Pembiro pisan tapi tahu. Lah menara tahu blas iku ribet kan apa? Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ra perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling pangeran. Asline ora niate eling, gara-gara kasusnya akeh. Eling pangeran, terus pangeran dilibatno. Asline ora tau eling pangeran, barang utange akeh terus eling pangeran. Berarti ilinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah dilibatno kelakuan kok ngono. Padahal ora melok duwe utang. Ribet. Ben rabi ra payu rabi terus ndonga Allah dilibatno. Ya Allah istajib doa. Malaikat kabeh di Fatihah nggo
apa wasilah jare malaikat. Aku ora ben rapi sampe kowe. Mulane eling pangeran sik, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran sik. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling pangeran sik dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas kowe butuh Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah, pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi pilih dul. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko mau suci Allah taala. Kelawan mau suci Allah taala. Ya dadi subhana iku masdar sing fa'il napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu ma klan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah iku raja sing aujata kang mujudna sapa Allah nur nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla yahlu kos durunge gawe sapa Allah adama ing adam minatini sanging lemah sifate adam. Jadi minati ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng putih Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minati ini saking tanah allazibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Ya mesti gawe manusa kanggo pasir ya ribet, Bro. Ya misale kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nek tiba iku ya ujek utuh kok pasir hancur kabeh apa. Mulane wa aradolan mentokno sapa nabi. Arado mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa aradolan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae lho eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro, terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakas Jumadil Kubro, misalnya seperti itu. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Akhirnya Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qabla Nabi, tapi hakikatnya wujidat lin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika umumnya. Mohon kula waca tak terus ini. Lah lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini terus dibakas qilahu Adam. Niki kula nate dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kula ngaji berjanji kan ndibak gini ndibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi-mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ora khatam ya mau macani sampean khatam bengak-bengak wis pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuhno pengene. Dadi Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan. Jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaannya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamislihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Kila den ucapno apa ngene? Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat ya pirsa skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji terus pindah turu saka omah pindah ning pondok di bangkon ngarit macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben ngalim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk iki pirsa kabeh. Onara kasil jaduk ya berpura-pura jaduk rambutnya gondrong aku pirsa kabeh. Iku wis pirsa kabeh. Lah aku kok nglarang ya ora iso nek mate ngono barno.
Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki ben diarani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nek saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi asline rugi karena cara pandang orang beda. Aku jek eling cilik kula ana wong jaduk iku terkenale rambuté ora tedas dipotong. Akhire jaduk. Kaya adus dhisik mitose ngono. Aduse pendak syukur ben jaduk. Saiki ya ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik ku rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Nah, iku makane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Dadi kila den dawuhna, maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula tahqiq tenan nih, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun nggih bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rileks. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu utai Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, aja salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu utai Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unwilu ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora yo ora Adam. Kila didhawuhna huwa Nuhun apakah nur itu Nuh? Kala jawab sapa Allah Nuhun utai Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal ghoroki sanging tenggelam wayahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh cek sing nentang menal ahli cek keluarga wal aqrab lan kerabat sing masyhur ke Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok yo balelo malaikat ya men takok nah mboten Adam napa Nuh niku ora Nuh dhewe wis selamat ya mergo Nur Muhammad. Paham tuh. Nah mboten ngoten Ibrahim sing takok ya brengkel saja takok. Paham, dadi wong brengkel iki wong takok wis kunane kuno, masuk malaikat wis kadung takok wis brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten to Gusti? Ora, dekne nebak-nebak sik, apa? Ah, sonono malaikat ribet, malaikat yo kadang ribet. Malaikat yo makhluk kadang yo piye, pengetahuane kadang yo piye ora pas. Terus sing ngomong jo kowe kualat nek wis ngomong. Lha takok Gusti, lah awal gitu tebak-tebakan nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur sing spesial apa? Ala sakil arsy karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Nenggone apa soko-sokone aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur niku sinten? Nah takok sinten tok kan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Gak jare. Adam niku barokah nur iku iso mulya. Nak ngoten nak Nuh. Ora, Nuh dhewe slamet barokah nur iku. Irung dijawab jenenge Nur Muhammad. Nak ngoten Ibrahim. Gak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten to Gusti? Ora menebak lho. Ribet ya malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing tokak takok. Tokak takok sapa? Aku rawani golek iki ketemu karena akhire tuntas oh. Nah ulama dikei hak. Jadi ulama sampeyan niku nek ben bus warga mbek pangeran dikei hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Mlaku-mlaku sik. Sebenarnya aku ada rencana golek iku ribet. Ribet. Kila den takokno apa ngene, huwa Ibrahim, nak mboten Nuh. Pertama Adam ya, nak mboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Kala dawuh sapa apa ora ya ora Ibrahim. Ibrahim te Ibrahim bi sebab Nur. Ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pas iku urung dijawab Muhammad. Berarti rujuk bihi kelawan Nur iku takumu dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku cek eling mbamun antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah Nur iku. Cek bantai kila huwa Musa. Nek ngoten ra Musa. Dadi malaikat ngono ono. Dene mestine ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho maksud dene kan. Wah, nggih berarti Musa Gusti ngono dadi dene sik. Ah, ribet. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure. Mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa serodok member tapi ku dulure gak Musa. Musa iki Habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhad. Musa itu biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung.
Cek belan kila wa Isa. Nah ngoten nggih Isa. Ngoten. Lah ning kene jelas ra ono kowe, gak ono. Wis gak mungkin mlebu. Gak mungkin. Kila wa Isa qala dawu sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa bi lan Nur Muhammad. Wa wa tawi nur iki bene dene nubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alis. Lah iku pas Isa iku pangeran ngendikan Isa, yo ora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah dia. Paham nggih? Dadi guys mirip wa wa bene dene nubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat idep ambek wong. Lha iku jenenge apa? Wa mubasyiram bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Lagi jujur kila faman mongko te sinten hadzal habib te wong sing jenengan seneng ini al karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqar ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjah lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho apa? Ing iki lan nur bitijani mahabah lan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiyang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasarta lan gelar panjenengan ala rosi ala soib ing pira-pira simbol kehormatan. Semana asoba yo ikatan, maksud ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak nih, mun mboten nebak. Akhirnya kala dawuh sapa wa huwa tendoru nabi niku nabi istakhrartu kang milih ingsun ing nabi min Nu'aym bin Ghalib sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Lah nabi iku ya mutu kamudut sapa abuhu abahe nabi wa ummu lan ibune nabi wa yaqulu lan ngrumat ing nabi sapa jadduhu mbahe nabi summa amuhu mongko nuli pamane nabi asyaqiqu Abu Thalib paman kandung. Akhirnya Allah jawab ora iku ora kabeh sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Nu'aym bin Ghalib manet iku mbahe nabi. Terus sejarah piye nabi abahe kapundhut ibuke kabundut terus dirumat bae bareng bae kabundut diruman pamane terus di umat koyo kowe sing arep-arep syafaate nek diterusno di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate kon tahajud ra gelem kon qiyamul lail ra gelem tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya bener sithik wae bener nemen-nemen gitu ora bakat wis wae cek ya dadi iki cerita niki sanad jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota biasanya kadang-kadang nggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak Kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir panjang Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua mulane ana barang binadzuril aini ana dzuri hakikat. Ya contoh paling gampang kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau ndak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, menyebut Mbah Karim, menyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. Laula ma khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu Muhammad saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi manggundi bumi kan. Akhirnya Allah nggih bumi se. Tapi tetap Nabi mahallu nadzurillah sing dadi pertimbangan utama. Lah iku belane ana ilmu dhahir, ana ilmu hakikat. Yes iku gunane pasanan ya iku. Tapi sing terangno aja kowe kok bulet mesti bulan ya pokoke. Dadi nek makome urung tok ora usah melok nerangno, engko dadi ribet ilmune rusak. Wis pokoke sementara rong paham tenan wis pokoke Muhammad shollallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin ke iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain arep iso nerangno tenanan terus pokoke mau ono ngaji keterangane iku ono Nur Muhammad. Lah iku piye? Gila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya apa? Maksudnya pius maknane dhewe pokoke ngono. Gila wa Adam. Enggak jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk pertama. Sama sih ingat saya pernah ngaji Mbah memang gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo coba gila wa Adam.